Apa dok nyanyimu apa sih bu? Kenapa mbak? Jineman mawon. Oh jineman. Oh, jineman. Mas, pitu mas, pitu. Waduh kok pitu? Lah jinem gak pitu. Oh iya. Nyawan selendro songo. Selendro songo. Selendro. Jineman kenapa mbak? Jineman ular kambang. Eh ular kambang. Oke. Ngocok. Mangga. Ken, rojikin selendro. Iki sing ora sah ngugu-gugu. Eh, rojikin. Sing geder ki jenenge apa? Oh, anu Dwijo. Lah Dwijo rojikin. Mangga. Jarwo muda jan ketok ira ketok ombo ning cetu ngono suaran cetu aja diganggu nggih saking senenge kula mak nggih mengke nek komentar nek rampung mawon sik mudane sang oh Prabu Kresna Yo. Janji sabar tepuk tangan bapak ibu kagem anakku wedok wah
kempel suarane jan utuh. Niki. Terus kayak komentar kono, komentar. Wis ayo komentar. Ayo komentar. Bentar ayo komentar. Utsa. Iki gur tekok ya Om Dikin gur tekok. Waduh, kowe ya wis duwe pacar. Durung duwe. Ngene lho, aku kuwi duwe anak lagi kuliah ning Undip semester 7. Kuwi jurusan ahli komputer. Piye lek? Tak kira jurusan ban mati. Mboten nawon, Nduk, nek gugu aku mboten nawon. Tak omongi. Ana kata-kata bijak. Buah jatuh tidak jauh, jauh dari pohonnya. Nah, bapak e kencing manis kok aneh. Kok ya anake ya ngono. Ya ora kudu ngono ah. Lah wong kowe kok jodok-jodokke jodoh ki rahasia ilahi. Ya saking mergo senengku. Nah, cukup seneng apresiasi kaya sing mbok aturke Pak Wardoyo biasiswa kek apa mbok tanggung ya. Transportasi nek dagelan sing kondang kudune saka senenge lung rawel pira. Lah kuwi. Kuwi pancen kuwi. Wong apresiasi kok. Ngono. Yen perlu gelan iki dikekke. Lah ngono. Ben njaluk dhuwit 100 ben garengi melek mripate. 100 itu pentil. Yen aku ya aluk. Yen aku gelan timbang nemplek tanganmu kok dadine ireng. Iya. Ya nduk, nggih. Sangu kuliah. Isuk ya. Wis meluan donga kapan dadi mantune Cak Dikin. Mana kamu? Apa? Aku wis 100 kowe. Tidak baik memberi uang kepada anak-anak yang masih sekolah. Iya. Maksudmu lebih baik kalau kita doakan supaya dia sekolahnya lancar. Kowe padha wae ngajari elek ngene iki. Ndek ngajari motor duiten. Motor duiten. Betul. Ya apa kowe? Aku iki niatku apik lho iki. Niate ngerti yo niate apik sama dengane belum tentu apik kalau tidak bener. Lho kowe sangu ora? Lho. Ora. Ora ngomong diplomasi. Jangane jangan nguli. Pendito. Ya matur nuwun ya Nduk sayang. Ya disimpen ki paringane Cak Dikin nggo kenang-kenangan. Tekan omah di figura, templekke tembok. Ning yen butuh jajan yo jikuen ngono. Ngono ngono ngono. Lek gur rencana tok, kowe besok kepengin nikah berapa tahun kemudian? Lek rencana. Ngentosi saged S3 riyen. S3 selesai tak bayangke 3 tambah 4 kira-kira 8 tahun. Aja nganti 8 tahun, Nduk. Kudu 7 tahun wae. Lah apa to? Apa selareng apa? Lek engko wayangan kowe nagap gareng, ya lek gareng sing urip. Lho, iya. Ya yen aku sing urip. Dan wayangan ndang kawin. Heeh. Sejagake aku wae soalnya Dikin wis disiki. Riyen malahan. Perasa dadak rebutan bakal ya rono kabeh. Bakali rono ngono kabeh iki ning kita sing jenenge mati ora kudu nganggo lara, ora kudu nganggo tuwa. Nggih. Lho Pak jentit. Jentit. Yo kowe kabeh iki tujuane ning di kuburan. Ini yang kowe yo mbuh ding. Yo yang ditemokke yen ora. Masa sekolah apa kuliah, Nduk? Pidalem wonten Weru, Melatah Weru. Selesai sekolah. Ning endi? Wonten SMK 8 Surakarta. Semaki, Semaki, SMKI. Ya. Oh, sing penting dadi siswa sing apik karo Pak Guru tetap hormat. Yeah. Apapun ya. Muga-muga tak dongakne kowe dadi sinden kang pinuyul. Nggih, amin matur nuwun. Mbok dongake awakmu dhewe timbangane dongake dheweke. Lah ngopo wong donga iki apik becik karepe kok. Lah ning awakmu dongakno awakmu dhewe sih. Lah iya. Selama uripmu ngantek tekan SMK iki, kowe tau dicokot kethek? Dereng nate. Urung tau. Dereng. Cokot tenreng. Urung tau. Dereng. Kethek iki lara, cokot beruk keri. Cokoten yen. Kula pinanggis pisanan kalih Mbak Tusa nalika nyai wonten ing Borobudur. Oh nggih. Nggih. Basic swanten hebat. Saya kemedol yeah. Pak swanten. Niki cara Mas mungkari ngleler. Ngleler, yen ra dicolong wong ya ilang. Niki
calone pesinden apik kare mengko pandhara made in Sukoharjo. Sukoharjo. Pak Kudang kudane sing muncul Sukoharjo ra ketang iki loro. Aja kesusu nikah ya, Nduk. Karir sik dikejar. Sinden ki ayu swara apik kesusu nikah bubrah contone ana ora doh ki. Wis to, meneng tak go conto, gen pekewo. Masa empok Darsini sing go conto. Aku ket mau diudani kok karo Darsini. SMKI kelas pinten? 6B kelas tunggal. Waduh luar biasa. Wis rasah neges-neges. Monggo Mbak Tisah peraturaken setya tuhu. Monggo. Luar biasa semantenipun kempel lagi toh wis ngerti vibrasi barang aduh ya Pak ngapunten Bapak menika nembe sepindah oh boten menapa-menapa nggih mengge sinau cak dikin mengke tak ndang saged iya aja nduk aja nduk kok ndak dadi korban iki kowe sinau dhewe melampah tebih ya mangga tebih sangat melampah tebih ya iki lek Pak Wardoyo midhangetaken suarane potensi daerah. Beh, suarane kok kaya ngono. Aku sebagai bupati, apa yang bisa saya perbuat untuk namanya siapa? Utsa. Apa ya apa benake tak kei beasiswa ya ngene. Mungkin salah satunya itu lek umpama kowe dadi bupati piye? Padha. Apik ya tak dukung kowe. Elek bijak. Mungkin tak berakhir ini,
Tepuk tangan untuk Mbak Utsah.